aku malah gak pacar kalau ku. Mulio, Mulio. Tapi gak malah tenang. Mulio, gue gak dengkle ya. Mulio, dok. Mulio. Ayo, mulih ngono iki. Mulio. Nggak ada yang ada yang ada yang seneng karo aku. Rika yang ngomong kodo yang model-model telakang. Dirukan atau enggak itu gak pantas salah aneh aku ki. Ayo Mulio, gue gak tak gerumpungi sekilmu ya. Sabar-sabar, Pak Samini ya tak nih. Lek kon kepengin gandek sekel Mulio nduk saiki nduk. Temenan. Aku ngomong rek aku mbok cokot-cokot temen apa kan kan dikono ta mbok ora pantes iki. Dandang sumyang watak wantune Pak Samini dukun kesuwur. Roh akon. Mati ngono iku Kang, rek ku ora tambah enom Kang, tambah tuwek. Wonge tambah tuwek pikirane tambah tuwek ngono lho Kang nek tak karepno iku. Lah aku iki kurang tuwek ta pikirku. Ya apa kok ngono dene pikiran arek enom ngono kok. Lho kok iso ngarani arek enom iki lho. Oh, kon kok tak gibeng ini semaput kon kok. Mau teko-teko apa? Bun. Nggih, nggih. Oh, kon nih. Nggih, Pak. Lungguh-lungguh. Nuwun, Pak. Ora aku kok kaya kaget tekamu saiki kok ora kaya wingin-wingin ane. Nggih. Sawangane ora perlu ne apa, Nak? Bacokan ambek wong. Dan ngomongku lho kok asih menengo-menengo kok. Lek kon gelut ambek wong. Boten, Pak. Jatosipun kula ngantos ngriki mboten nyukani kabar rumiyin niki. Sajane ngoten perlu. Perlu apa? Perlu niku sasampunipun kadir menika angsal yana. Iya, iya. Lah menika sakit mboten saras-saras. Ngantos kula tambahaken ten pundi-pundi mboten saged saras. Iku mati. Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah maksud kula lha kok kasep temen kon teko kene wis mati iku lho ya apa mboten kurang-kurang kula usahakno batin pundi-pundi mboten saged cara. Lah iya wong kene iki rumoso nduwe wong tuwa. Mbok ya ngomong apa wekas-wekasan. Nek gak kon gak iso teko kene dhewe kandha sapa diwekasno. Bapak kok kon teko kene rek ana perlu. Lho ya apa rek kon iki? Lah kula niku kajenge ninggal tiyang sakit kaya yana niku. Kaya-kaya saking mana kula niki mboten mentolong ngoten lho, Pak. Lah ngono mbok ya kongkonan sapa-sapa. Tak buruane kongkon rene ngono lho ngandani aku. Iki mati temenan, Tadir. Kok niku wong mati kok mati temenan. Mangmula lah ya iki oleh-oleane ya. Coba ta bene kon nurut aku gak nganti kedadean kaya ngene. Wis pikiranmu rusak ora duwe bojo, ndoko bojone wong-wonge saiki tereng karupan. Mau nurut karo bapakmu iki. Aduh, kon ngomel ae terus nang. Pintere ngomong iku lho. Lah coba bener aku sik kan, coba kalau aku lah gak nganti kedadean sing kaya ngene iki ya. Wis meneng kok niku aja. Buka sing ora-ora. Lah sakite niku mboten kaya tiang-tiang niku. Sakite ya apa? Sakite ya apa? Sakite niku kaya-kaya tiang layu ngoten. Lah niki mboten enten sing di omongaken tan liyane ngomongaken Dharma Rayate Rumiyin. Ah. Wis meneng aja melok-melok. Waduh aku ngene iki kaya nangis, Nak. Sebab kon iki anakku. Ya anak iku tak anggap mantuku padha aku ambek kepaten mantu. Kon kok gak ngomong, Nak? Bapak koyo nangis rasane, Nak. Temenan. Ampun kula sanjangi, wong kurang sembarang niku mun kula cukupi pun mboten sami kurang. Kebodohan nyana niku. Tapi nyatane sing dipikir niku soal daru. Mosok kon niku kok apa iku? Tinggal, ayo. Apa yang kau khawatir, weh?
iki. Lho sapa sing ngeker-ngeker? Waduh, marek-marek iki kabeh iki opo iki? Wis, buku pajak entek iki daftare wong ya opo iki? Napa, Pak? Daftare wong ilang kabeh, waduh blae. Waduh. Terus duit pajak barang iki nang endi? Kobong wis. Kobong iku wis. Waduh blaen aku. Sampeyan delok kabeh. Barang iki napa enten sing ilang anu? Wis kobong kabeh. Tek kabeh wis gandanku barang iki sebut aku wis blaen tenan iki. Wis nek barang gak ono sing ilang numpuk kelompok kobong. Waduh blaen aku. Pak, Pak, Pak. Kin, Pak. Aduh, iku napa iki? Aduh, yo. Lho. Niki lho Pak, cocok lho kok kon iki. Tambah get-geti ae. Apa ya? Lah iki saya cukup nak, cukup. Cukup. Lho. Kok gambare godhong waru enten kerising kan? Lek karo ya iki kampak banyu pahit. Aduh, wis pahit wis teko rene. Kampak banyu pahit. Ya kok kan iki kan. Kan iki aja ngupu ya eh lho. Kongen meneng kok wis pahit. Wah kaya-kaya jagoni dhewe. Wis iki ngene, karo kabeh. Nggih. Sebab iki padha ae karo surat tantangan. Nggih. Dadi terang-terangan aku karo kon iki disepelekno ditantang. Wong arek kene gak ana sing tak jagon nak kejaba kahar karo Kadir. Dino iki bapakmu nemu kerepotan mosok kon kate mentolo. Lho pun kuatir, Pak. Pokoknya sampean mboten salah. Kahar mboten milih gedene wong, dukure wong. Paribasane brengosan clorit. Pokoke sampean mboten salah. Wis aji-aji to, Bapak. Gunakno cekelen kampak banyu pahit nak. Cekel kampak banyu. Mulih tinggal cekel. Arep tak dongakno nak. Mbok. Wis rumangsa lega Kang. Ayo to. Ben dirasani apa rasane atine Pak Samin? Mesthi padha karo rasane atiku nalika dibuang nang curah malang Kang. Ya bene wong panjen iku sing garang-garai ya ben dirasakno ya apa rasane dikire. Ya dhisik, Cok. Oleh koyo wis tekne wis tak apa wis. Lho. Tekne. Anjing kesemang tekne. Aja malah kadung lara atiku wis sampret. Kowe iku piye? Iki kekasih Pak Samin tak gowo bedhese wis. Lah kok ora goleng gowo apa-apa? Gak oleh gowo apa lho, Kang. Iki aja dipaksud nek donya blono sing arupa pas-pasan. Iya, iya. Tapi aku ngerti iki kekasih Pak Samini. Nek tak gole ben kapok ngono lho. Tapi iki lak milih Pak Samini. Dadi dibalekno. Ora di gowo. Gunungan melek iki jenenge. Wah, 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 wah. Segini Kang Apres. Ono. Karo Kang Bejo pisan. Iki ngiras pantes nurus menur aku. Lah saiki gak usah terus balik, gak usah ngadep karo yai dhisik. Wah, ya kudu mule dhisik no. Ayo laporan ngono. Menisan nerusno aku timbang bola-bali bola-bali. Kuwi Dik Tarmo kuwi bener. Bener piye iki? Lah yo piye? Iki. Lah perintah kiyaine ngono kuwi. Ah saiki piye iki? Lah terus diterusake nang. Ngene, sing tak karepno ngene. Iya. Sing kak tak karepno gak terus balik ya iku ngadep karo kiyaine. Anjur. Iki nerusno laku sebab apa? Aku krungu lek bojoku sing jenenge Yana antarane petang dino sing kepungkur mati. Dadi bojomu iki mati. Mati. Oh, gar. Oleh ngotot kuwi ora pantes kowe pret-pret. Mati kok. Lanjur lek bojomu wis mati, saiki diapakno wong barang. Ayo diparani nang kuburane, Kang. Melo aku kabeh. Lah nyang opo? Wong barang wis mati kok arep diparani nang kuburane. Apa arep nyekar? Kanggo apa aku nyekar wong perbuatane Yana kaya ngono? Lali karo aku, lali karo anake. Nek perlu tak dudah tak edel-edel mayite Yana. Loh, barang wis mati kok arep diodol-odol iki lho. Ya wong mayit kok dikonoke. Ya ora masuk akal ngono kuwi. Ya yo sret. Sing ora masuk akal iki apane? Lah wis mati kok diadak-adak iki perune kuwi kok opo? Biyen riko tau janji apa sadurunge metu bebarengan. Nek sanggup mbantu aku aja setengah-setengah. Iya. Aku ora wis janji to. Riko yo wis janji, sanggup. Iya, iya. Buktine saiki nganti riko neban rembug sing kaya ngono.
Ateges riko gak sanggup gak netepi janji riko. Iki nang kuburan iki. Ora apa-apa. Wah, wong wis mati iki umume kapan wong wis mati dikubur iki didudah ambune pancen enak. Ya. Mula. Ngene lho, Kang. Minangka kangge mbales larane atiku. Minangka kangge conto, wong wedok itu mindhae nyeleweng kaya ana ono pancen katene sengaja. Tak dudah sang kuburan tak gantung sak tengah-tengah perapatan ben didelok karo wong kampung kene. Ning nek ana apa-apa piye? Aku sing tanggung jawab, Kang. Oh, ana sing. Ah, iya. Nek sing tanggung jawab penuh iki kene, ya ayo dibantu. Harus ayo to ya. Ayo wis nang ngono. Ayo. Ayo. Besok bakal ayo matek to Mas. Ya ngerti mone nek dadi mayit jambune kaya ngene blaruan kuwi sing betaki gek sapa. Ki ngene wae. Iki arep mbok kapakke. Ngene Kang. Lah kebeneran riko nggo tampar iki. Dikapakke ra. Digantung wae. Wong mayit kok digantung. Ora penak iki sesek ayo nggo sarapan. Wana mayit nggo sarapan iki gek piye to? Pret-pret kowe kuwi. Lah. Ya kaya sing duwe kampret iki lho. Lah iki kaya ngene iki arep mbok kapak. Lah iki diangkat ta kan. Diangkat digantung ning perapatan. Digoyang perapatan, digantung ning kono. Eh ayo. Thank you.
Niki ngerti, Pak. Cangkeme ajur, Rek. Saniki kula ngerti. Aja tangis, Dir. Nganti kedadian koyo ngene aku wis ngerti. Sing pertama nganti ana kentong titir, jare yang mau nang omah kobongan, tapi tebontok sing dikobong. Mula nganti kedadian sing nomor loro. Iki kuburane bojomu dibongkar. Iki mayite bojomu. Iki gak liya perbuatane Darmo ngerti? Oh iya ki mung sulawas teko. Soale Darmo wis metu teko penjara iki jelas nek ngamuk ngancam pun ambek aku. Wis sisan tekad-tekadan wis. Oh iya. Apa iki? Wis iki gawe panas atimu nak iki. Iki gawe panas atiku. Kok ora sing urip iki dijajal ngono lho. Oh pancene. Iki jago kapuk le jajalan. Jago apa? Ayo, le padha lanange. Iki kahari. Nah iki hari kesen dhisik nah ayo diringkes nah, iki koyo ngene hari. Ayo taruh nek wis diringkes nah. Thank you.
banjur iki piye nek nganti kok didukani kiai. Lah ya wong karepe darma iku wong kaya ngono, gak dituruti ya muring. Lah iya. Lah iki arep dijak tujuan nang di mana wong ora entuk bali iki anjir piye ngono. Lah arep mule ora duwe omah, arep rabi ora gelem sing dirabi, ae repot no. Lah sapa sing gelem mbok rabi pret wong nyambut gawe kowe ora, kek ngene iki apa? Lah iya, gotong royong. Saiki iku enak. Lah piye to iki ora bali-bali iki piye? Iya to, Dik. Terus arep nang di mana? Ini saiki nyandi mana? Kurang sepisan perlu nih, Kang. Dah, sepisan mana iki apa mana? Lho iki perlu banget iki, Kang. Hawe to apa? Wis suwe banget aku gak ketemu karo dulurku. Banjur ping pindune aku kangen karo anakku. Nalika tak tinggal biyen arek iku sik jabang bayi, Kang. Iya. Lu mendak gini sak tak tinggal sak mene suwene saiki lak yo wis ketok gedhe menawa seger waras, Kang. Kira-kira wis umur pira nganti seprene iki? Antarane saiki lek gak salah wis 13 taun. Wis 13 taun. Lah iki lanang apa wedok anakmu? Wedok, Kang. Oh, iki ngene lho Kang Darma ya. Nek pancene anakmu iki wedok, dadi ya wis ya. Nyang opo nyang opo? Lah ngene lho Kang ya, nek pancene anakmu wedok ya wis piye? Lah ora iku tak undang Kang kok iku nyeluk aku, Kang. Kowe karo aku iki tuwa ndi? Lah tuwa sapa jajale? Lah tuwa sapa? Heh. Tuwa sapa? Kaya tuwa Rika to. Oh, kor. Wah. Tuwa saku ngundang Kang. Ora pret, karepmu ki piye nek anake Dik Darma kuwi sik urip umur 13 taun kuwi arepmu ki nyang opo? Lah iya wong Darma ki gantenge ngene mesti turunane lak luwih ayu. Lah nek ayu arepe nyang opo kowe? Ya iya opo ta opo. Lah iya ra iya kowe kaya grenyo. Lah iya kuwi. Banjur piye iki? Gelem opo ora? Lah ning mrono iki nang gelem ora gelem ya tak paksakno ngono lho. Ha iya wis gelem wae. Dadi padha karepe iki. Menisan ngono. Sisan diayahi. Upamane kok Riko kabeh iki mule ora bebarengan karo aku. Iya. Mesti Riko ya diseneni. Ha iya wis. Lah ketimbang diseneni siji-siji. Luwung boyo diseneni bebarengan koyo ngene iki kabeh. Nah, ha iya wis. Ning welingku. Iya. Sawise ngadep sowan yang ngene ngarepe yai ya yo aja pisan-pisan kondo persoalane aku ndudah mayite Yana wis ora kena ta wis perkara sing mampir nang omah aku katene njoko anakku ora apa-apa iya iya emo kuwi jenenge lak goroh kuwi wong goroh kuwi growah kuwi kudu ngelingi dawuhe kyaine kek nyang apa goro karo wong tuwa ngono kuwi oh wong goroh kok growah wong goroh ngono gowang kaya ngono kaya kowe Kok goro kok gowang kuwi? Ya kaya kowe iki gaene goro gowang kowe. Ya wis ora goro wis nek ngono kuwi. Cocok apane? Goro ora apa-apa. Lah timbang diseneni ya. Iya. Seneng diseneni wong akeh opo ora? Ya timbangane siji ala wong akeh. Iya menisan. Cocok rasane. Lah lek pancen ora seneng diseneni ya wis ora kondo ora apa-apa. Iya sing tak karep ora kondo. Ora kondo. Ditek ora apa-apa ya. Dadi awake dhewe sing ngerti perkara iki. Iku jenenge Dora Sembodo. Iya. Dora Dora Sembodo pantas. Ya ayo nek ngono. Iya ayo. Tinggal mati bapak niki ya rada rekoso uripku. Kok jare rekoso perkara golek sandang pangan ora. Cuma ya ora ana ewangi mikir-mikirake si arek iki. Mongko arek iki wis mono gedene, ora ana rewange oleh ku mikirake golekake pengertian arek. Lah iki arek iki besok dadi arek ya apa terus. Kok ya sing kebangetan iki pancen Darma. Tapi ya wis ora dadi apa. Menawa dheweke iki wis metu saka hukuman, mestine nek eling karo anake ya mulih. Nek dipikir terus-terusan mati ya loro. Gak dipikir iku jenenge wong keluarga kok ya apa. Tak narik mah yo gak mule-mule, gak nyangendi, terusan ora kapung tuwek iki ana mah jenak kok becik temen kon Yati. Mbak, tekan dikon manduk. Golek anu janganan iki lomba ya opo jenenge golek kacang lho kok ana sing dipasori. Nah kok gak mule-mule, Nak?
golek sing anu iku lho arep golek sing nemu-nemu iku lho mbok pedhiane ku enak ngono lho. Ha iya. Kadang guru-guru tek kadang iku. Hae gak ono ku yo ndang muli nak, mbok nggih omah gak ono rewangi. Halek kon gak muli-muli. Ewange mbok ndek omah iki lho sapa? He gak tak aku meneh jamar aku meneh gak kasar meneh aku isa. Lho, lha apa? Isin aku bare uwak aku mbok. Lho, isin nang apa sih nak? Napa kan aku ora kasar mesti dilelok narek nom-nom iku. Sopo sih yang ngelokno kok kurang ajar temen? Sopo? Sopo? Sopo sih yang kurang ajar iku sih? Eh? Arek mbak? Arek sopo sopo ini? Jara di gerdu iku lho raka kok mbak? Sopo ngetan lho mampin! Montan! Masih berono kali kena epong lho leng kebetikan lho ya. Dilokno wong yo nak dilokno arek nek pokoke kon gak salah genten celatun tapi sing sopan yo aja koyo ngono iku mang nek jane iku wis bener ngono yo opo arek wedok kok nantang ngono kok gak kenek lho yo metang apa monggo Tarmo, iku lali karo aku. Kon Tarmo. Iya, iya. Ora usah nangis, Yu. Ora usah nangis. Kok nambahi pikiranku sing ora karu-karuan tambane. Aja nangis. Apa gunane nangis? Tak rasa ora ana perlune. Ning aku ora nyalahno Rika. Bab wis pirang-pirang taun pisah karo aku. Ning nyatani pengeran si maringi slamet karo aku. Nganti dina iki aku dipethuk aku karo Rika. Aku tekan kene karo kanca-kancaku ora mung ijen. Monggo kula aturi pinarak. Nggih. Niki kancane Darmo sedulur. Nggih, monggo sampean lho. Wis golek lungguh dhewe-dhewe kan. Iya, iya. Niki napa mboten disuguhi? Hah. Ya ora apa-apa disuguhan kene lho iki. Ngapunten Kang Katang, Dik, nggih. Nggih, mboten napa-napa. Ya iki kahanane dulurku ya kahanane omahku Kang Sir. Oh, nggih. Nek atine loro mriko. Iya. Ya kaya ngene iki ora duwe apa-apa ya mlarat keret kaya ngene iki lho. Ya wis padha wae karo aku. Mung dijaluk pokoke wis padha slamet lah kowe. Nah, tak karepno ya ngono. Iya, iya. Ya apa, Dik? Sampeyan ki wis metu apa ta ya? Saiki aku wis metu. Ya, metu bebarengan karo kanca-kancaku. Iki kabeh maune ana pembuangan penung curah malang kono ya. Karo awak. Ya wong-wong kabeh ki ora salah. Mung krana fitnah. Dadi ora kadunungan salah sing sak mestine. Lah, rene wong-wong padha dicurigai. Di fitnah nganti dilebokno loro penung curah malang iku ya. Padha karo aku. Iya, Dik, aku ya mek mekas karo awak. Rek niku iki wis mulih teko pahukuman ya wis aja dibaleni perkara pun duwe perbuatan sing koyo ngono iku. Dik, ya wis lakonono sepisan niki ae. Nggih, yo wong pancen tiyang diukum niki mboten penak. Kek esuk mau sarapane bledus. Kek mangan awan mawon nggih diperet. Ajange nggih ompreng kaya napa le bisa penak. G,
iki. Ayo ngono ta, Bre? Ora enak iki rukun wong hukuman iki. Wah, rukune gak piye? Ah, rukun ada siji atus bareng mangan siji mangan bareng. Ora ana sing kong kira niwak klotok siji ya klotok kabeh. Pancen iku jatah kok piye iki? Iya. Ngene yo. Ono no. Ana rikon nang dise iki. Ono no, Oma. Iki mang yo tas teko ae tas. Duh, aku selak kangen aku celun rene yo. Dok, kandhane ono aku iki wong tuan yo, aku iki bapak nih aku iki. Iya iya, Dik. Ni anak. Aku sing gendong karo mati karo Mbak Tuan. Tinggalan diluk yo, Nduk yo, iki ono gayung nak yo. Sapa, Mbak? Sapa Mbak kasih wong, Mbak? Iki tamu nak yo. Kene kok iki ateni. Ora ora apa-apa. Apa, Mbak? Ora apa-apa, Nduk. Rene, Nduk. Ning ngarep kene. Apa Mbak? Enggak, mbek aku ambek apa, mbek apa. Aku ya padha karo kowe, aku ya wong. Apa sakjrone tak tinggal riko ra kandha apa-apa iki? Enggak, Nak, ora tau ngomong apa-apa, sebab engko lek tak omongi malah-malah kok ora karuan ngono lho, Le. Nduk, Yati. Ya. Napa, Pak? Kowe ngerti sapa sejatine aku, Nduk? Nggih, dereng ngertos, Pak. Nek durung ngerti kowe, aku iki bapakmu. Tapi bapakmu bapak. Kowe aja nangis, Nduk. Nek kowe nangis koyo ngene atine, bapak tambah koyo dirisiris. Wis tenang yo, wis ketemu karo bapakne, wis ora nangis yo, Nak yo. Senajan ngono tan koyo ngopo? Yo aku iki sing ngukir awakmu sanjrone go karepane ibumu. Yana Yati. Wah, aku iki bapakmu aku iki. Tetunin Pak, kok wonten tantang kang atus kan. Ora dadi apa, mbok menawa wis dadi coret yang gesang iki, Nduk. Coret ing uripku sing koyo ngene iki. Dadi aku nganti nemoni lelakon sing koyo ngene. Mulo tak jaluk, kowe ora usah nangis sing koyo iki, Nduk. Dadi nek kowe ora nangis, atine bapak ben rada bisa ayem lan tentrem. Yo yo, Nak. Lungguh kene. Dadi kuwi anakmu to, Mo? Yo iki, Kang, anakku, Kang. Yo pantes bapakne ganteng, anake yo komes. Apa komes iki? Komes kuwi semok kuwi lho. Wah, ngono kok ya ora ngerti. Yo yo, bangsane nyekrem kuwi. Lah iya. Ya pantes. Umure 13 taun. Bocah yo ayu. Yuk, ya boleh. Yati ki apa istriku sekolahno? Walale yo wis sadurunge yo njaluk sepuro karo kon yo. Jane ngono atiku ku yo karep duwe pikiran sing koyo ngono iku tapi lho yo apa sih? Eh wong jenenge awakku kon. Lho ora dadi apa yo. Nek pancen Riko bener-bener ora bisa nyekolahno ora apa-apa. Kuwi tegas aku katinyalano Riko enggak yo. Mek ngene. Apa sebabnya aku takon sing kaya ngono? Nek panjene Yati iki durung sekolah, lah dino iki oleh gak oleh bakal tak gowo. Bakal tak golekno pangerten. Mulo tegakno ya lilakno. Yati ben kumpul bebarengan karo aku. Saben dinane aku tansah bisa nyawang Yati ben bisa oleh menehi pendidikan karo Yati. Iya mesakne banget kuwi. Iya. Cek Tarmo mumpung durung kebaca. Nah, jane aku iki ya duwe pikiran sing kaya ngono, Dik. Ning semonone maneh kok ya tega kaya awakmu, Dik. Nek telok kaya ngene pas Yati kate kok gowo lho terus nomah iku rewangku opo? Iki lancange nang nangis melok mewek iki lho. Kate. Iya, kebengan kowe. Aku ngerti sepiro panelangsane sanjrone atimu. Nanging yo, saupama ya ati ora mbok tegakno utawa ora oleh tak go dina iki, sebab riko saya suwe bakal tuwa. Senajan aku saya suwe ya bakal tuwa. Nule wis aku antaran riko wis tuwa, ora murung bakal nemahi pati. Lalis aku atan riko kis mati. Wis ora duwe sedulur maneh yu. Lho Yati katene melok sapa? Iya. Nek ora dina iki digolekno pangerten dhisik. Mulane oleh gak oleh tak jak. Yati dina iki tak golekno pangerten
sok wayah-wayah aku karo Riko dipundhut karo pengayunan. Dadi ati wis bisa urip dhewe ngono sing tak karepno. Oh. Wah, Dik, ya ta. Nek pancen pikiranmu teko semono ya tak lilani. Tapi sing ati-ati ya Dik ngomong anakmu sebab arek iki nakale ora lumrah. Ora dadi apa ya? Senajan nakal ora dadi apa. Emang melok bapak ya nak ya. Nanti para nyang di toko. Duk, pokok dino iki kowe melu aku. Amelu bapak. Kowe tak golek no pamanten. Rene kowe ora bisa sekolah kaya kanca kancamu. Aku duweni gagasan, duweni panjongko. Senajan kowe ora bisa sekolah kaya kanca-kancamu, kowe tak golekake pangerten sing cocok karo sajroning batine bapak. Lah, terus kowe sopan aku niki lagi mesaken kadane mbombong iki mboten wonten rencangipun lemangke kados pundi. Gampang to mbokmu aku ewang. Ora ngono. Kowe lanang to. Lancang iki. Tapi kalian bapak. Ora dadi apa to? Wis to, Nduk, tegakno. Engko ya ora suwe-suwe. Saupama ning kono-kono wis oleh 10 dino apa 15 dino engko ya sambang mrene. Nah, ngono lho. Wis karuan papan panggonanmu senajan mbok ya tak jak mrono. Ya apa mbok iki kok teko temen dak aku tambok tak tinggal iki. Jane mbok ya ora teko, Nun. Ngene meneh ya jenggonak kan. Lah iya lah mulai bae ditinggalke 13 taun lawase. Ya sapa wonge to, Kang? Iya. Wis pamit karo budimu wis. Pamit karo sing ora-ora iki. Ya. Kuwi ngene lho ya Darmo, arek iku ora duwe apa-apa. Wis yo, aja kuwatir. Senajan ati ora duweni apa-apa, aja kuwatir. Wis yuk, aku dengarno yuk. Dino iki aku njaluk pamit. Iya, iya, iya. Malah nambahi kerantarantane atine bapak nduk lek kowe nangis. Ya nduk ora apa-apa melu bapake ya sesuk tambah bali maneh. Rong dino ngrono rong dino. Lah ngono. Ah, kangen bapake kangen. Welengku arek iku aja nganti diarep-arep. Dadi neng kono ben rodok kerasan. Perkara oleh 10 dino bakal tak cocoki tembungku, bakal tak jak sambang ini. Sekali ya, Dik. Ayo, Nduk. Lagi apa tuh Bali? Bali lagi. Loh, badhe nyuwun pamit. Nggih, wangsul, Nduk. Sampun. Nggih, ben-ben tak mriki malih. Pinjing wong pun janji sedasa dinten nggih to. Sedasa dinten diteraken mriki sampean pun kapang dhisik. Nggih, sampun. Lah kapan kapan kapang karo sapa? Ya kapang karo anak. Eh, oh, lah ngono sing genah. Apa kapang karo aku? Lah mboten to. Ora kok. Kok iku panjenengan. Dukun jenengan kang kathah Rene. Lah nyang apa? Dateng kula menika
Gira di telat menikah. Ora dadi apa kan? Neng nyatane kue ngelak bisa ngelaksanani apa kan dadi omonganku? Sampun ya. Ora toh. Darmo. Lah bareng kue ngelaksanani apa kan dadi perintahku? Apa iki sing bojomu iki? Menika sanes. Sopo? Niko anak kula pun yatim niko. Anakmu ya? Nggih, anak kula angsal kali yanah menika. Oh, kaya ngono. Lah njurut maksud lan karepmu kok nganti mbok jak nang ngene gua raji kene iki ya apa? Menika ngaten ya. Piye? Reh dene lari niki rumiyin kula tinggal niki tasih bayi. Lajeng ngantos 13 taun samanten agenge. Niki reh ninggene griyane mboten gadah napa-napa ya. Tetus mboten saged nyekolahaken arek menika. Rene mboten saged sekolah kaya kanca-kancane. Kepeksa kula beto badhe kula sowanaken dhateng jenengan, duka kula pasrah kalian jenengan yai. Panjenengan pimpin, panjenengan didik bocah menika ngantos dados tiyang kang migunani kalian nusa lan bangsa yai. Arep mbok sraket. Inggih yai. Apa kowe wis yakin? Sampun yai. Wis mantep pikiran. Sampun mantep kula lahir lan batos kula yai. Jur bocahe piye kahanan ning gua raci ya kaya ngene iki lho Darmo. Menika kula kinten wong menika taksih bocah. Kula namung borong bodho kalian panjenengan ya. Apa? Kene-kene kok ana anu kene sik nyedak kene. Iki ditepungake. Tak kula wentah. Iki Kyai Akbari. Nah. Kenal lagi lho. Aku Akbari. Ayen sanggup. Kaya ngono wis dadi omongi wong atuamu, aku ora bakal wegawi gimana didik mimpin karo kowe besok ben migunani tumrape nusolan bangsa. Buta apa wae ngomong ora perlu sungkan-sungkan. Buta mangan kae karo Pak Kampret e. Nggih, engken kula sing momong. Wah, ya kasih kowe. Kaya njaluk mangan kok momong piye to kowe? Njaluk mangan dateng kula. Lha iya to. Lah kula dhewe kaya ngeten ya. Lagi apa kebutuhannya si Yati ki kue KB ki kudu bisa nyerateni wong sama luwe-luwe kue ki sing usahamu cepet kue ki bang nge sendiko mungkin kulo rewangin damar wulan ngaten nge sakit rene rene berarti apa? Apa damar wulan kue? Menika menawi damar wulan istilahipun lak karit ngenger langken kulo lewangi ngenger nedi-nedi lah lho ciloko soko doyo upayamu dewe neng saki woteng neng sangarem buri neng gua racik ini ki tanah kilo jinawi ombo banget kowe aku coba gawi gimana macul ngarit kan sakan nunggalane tanduri opo kan bisa metu asri nah oh iya iya kok tujuannya kok Allah harapin demau ora kena ojo kondo orang itu kondo orang itu kondo orang itu orang itu tau orang itu orang apa nih mau mesti kandake kok yang ngono kok orang itu kondo orang itu kondo orang sampun kulo sanjang akan nyai sanes menopo menopo ya nama gue yang nanjur kono nah ayo ayo duk terakhir yang gue orang itu orang itu orang itu kondo orang itu orang itu sopo dihan apa pilih lagi ini kau mau buat tenang sal matur dateng panjenengan. Entuk senajan ana iki gua kene entuk aku bocah kuwi to yati kuwi. Oh dede menika. Lho, dede menika dede. Iki blaen wae blaen to iki. Sing ora entuk ki apane to, Pren? Lah ya kowe mau kok ndelok ora entuk to. Iya, ora entuk. Inggih mboten angsal matur nika kyaine. Mboten angsal. Oh, karepe Darmo ora entuk kondo aku. Lah iki Darmo wis kondo dhisik enake ditepake kene. Lho sanes meniko. Sanes meniko. Kok lo sanes nyapa to ngomong wae beres piye bret iki bret lah piye yo wong sing tanggung jawab Darmo ya tapi yo ora wani kondo lah tapi karo kiai niki gek piye wong perintah kaya ngono kuwi lah nggih ya lancang lah iyalah awak kok cemang tremong ora tekoe wong tuwa kaya ngene iki nggih nuwun sewu kiai niki kan sewu nuwun ha nggih nggih nyuwun napa ning ngapunten sadaringipun kula badhe matur napa wontenipun ayo ngono to bret iki lah iya no Nggih ngomong wae to. Lah. Lah ngeniku. Aku sih durung ngerti persoalane kok wis matur kok lah ngeniku ngeniku. Lah ngeniku napa? Sampun. Sampun. Kowe durung matur kok sampun bikindasmu bubar. Sampun nika. Sampun cekap. Durung matur kok sampun cekap. Nggih, sampun jengongok. Ora to. Iki opo piye iki Darmo?
Bocah bicara matur kok sampun cekap sampun cekap. Arep kondo apa jajale? Eh, ngomong wae. Kondo nek yatiku mah mbok jak rene, yaiku sowan nang arep bapak. Lah sing ngendi? Lah iko. Terus. Ora tau kene-kene, kene-kene. Kok ya iki? Mong tak weling apa to Kang Riko? Ora weling. Riko iki ayo wis tuwa to. Ya iya. Weling ku mong apa? Lah ora kena kondo. Kok bedu ndak bedu ning ngarepe yai iki lho arepe kondo mlane kuwi kono cepenang nurut aku ya aku sok ambon-ambon ora iki lho apa padan omong sithik ditata ngono yo Darmo kan kanca-kanca kabeh iki nganggepe nang aku iki piye iki sampeyan tiyang sepuh dianggep kowe wong tuwa aku nganggep anak karo kowe kabeh iki penderitaanku go penderitaanmu iki mula saka kuwi yen kowe duwe unek-unek ora mbok aturake utawa ora mbok kandhake karo aku. Rumangsa aku iki isin tenan. Nggih. Duwe persoalan apa? Kondo wae ora perlu goro, wong goro kuwi ora. Nggih, Yai. Nggih, Dik. Sepunten matur. Saderengipun kula nebihaken duka ingkang kathah. Nyang apa maneh iki? Lan nyuwun pangapunten ingkang agung dhateng kowe. Ora salah, nyang apa to kidanu? Nggih, menawi Mas Tani pilih kula menika mboten lepat ning saestunipun. Kulo sakon cuma nu menggadai kalepatan kang ageng sangatnya. Daya ini bisa diatur nyawa piye piye. Sasampunipun kulo, gimana kok ngobrak abrik kianipun Pak Samini. Samini yo, lajeng kulo medal sampun kepireng dateng tiang-tiang kampung riku mulai bojo kulo pun yanam niko sampun pejah. Watawis sekawan dinten ingkang kepengkar. Siana wis mati. Sampun pejah. Sampun pejah. Wis karuan kaya mengkono kuwi. Lare nak dene sakite manah kula menika dereng kewales ya kados. Dados kula menika badhe males sakite manah kula menika lajeng sak kanca menika kula jak ndudah mayite yanam menika. Dipun ndudah menika. Kanggo apa kuwi? Lajeng kula gantung wonten satengah-tengah prapatan. Kula edel-edel lambene niku ya. Kersanipun dipun tinggal tiang kampung riku mereka tiang istri sing tumindak nyeleweng kersanipun dados conto kok kekajengan kulo ya nah ingatan kados-kados sampun marem rawasi manah kulo menika yai piye tata Darmo kue diwenehi pikiran kan ning kok yo nganti tumindak sing kaya ngono kan maite bojomu siana mbok dongkrak mbok edel-edel mbok gantung kanggo contoh maksudmu supaya jono wadon kang berbuat kaya si siana neng keliru Darmo panemu kang kaya mangkut kuwi wong wis mati mujur ngalor wis kaluan panggonane enak kaya siana kuwi ora nyanggung siksa dosa suwe-suwe ning alam donya enggal dipundhut karo sing kuwasa bali menyang pangayomane Kang Maha Kuwasa. Kari mengkonen kono deleng timbangane abot di antarane amal lan dosane. Mayit kuwi nggih dipendhem wis ora saubah, mbok dongkar, mbok edel-edel, kowe wis jagoan tenan nggih Rendra. Duh, Yai. Lanang tenan nggih kowe Darmo. Nyuwun pangapunten ingkang Agung, Yai. Kulo ingkang gadahi kalepatan mengko sanes kanca-kanca. Ning kulo ingkang gadahi kekajengan menika ya. Ora kaya ngono kuwi sing tak ajarake karo. Kowe arep gawe marmeng sepadha-padha. Ning karo wong mati kaya ngono kuwi tawakal kaya ngono kuwi piye kaya ngono. Apa kowe nduduake yen kowe iki lanang? Sampun mboten yae. Bab menika sampun kelajeng. Datus pidono menapa ingkang badhe dawaken dhateng kula yai. Kula namung pasrah. Kula badhe masraken jiwa raga kula yai. Saupami kula badhe njenengan pejahi. Kula bakal lilo lahir tumekaning batin. Ngate kowe. Yo samubarang ki, pancen menungso ora luput saka salah lan lalah. Dah gesang kula pasrahken njenengan yai sampun. Yo nggih. Ning ayo padha dieling-eling. Lelaku Kang Olo tumindak Kang Olo iku ora dililani karo sing Maha Kuwasa. Ora. Iki kancane kabeh kok padha njigitek. Weton kula kiyaine getun naestu kula. Wis getun kok apa yen Darmo arep tumindak sing Olo. Dialang-alangi. Lah ing kene getune niku mboten napa-napa ndudahe purun bangsa didekakan wambune ambune. Kuwi batang.
Kanti bapak niku. Eh, nggih, Batang. Lha wis ngerti ngono kowe kaya melu ngrewangi lho. Lah nggih kula kok purun mawon. Lah nggih. Edan kuwi jenenge. Piye, Darmo? Aku gur njaluk sumpahmu. Kowe apa wis gelem mareni duwe kelakuan kang kaya ngono? Serong ora lurus apa kang dadi waring urip kowe ngger? Sampun-sampun ya. Dinten menika kula badhe ndawaken sumpah ing ngajeng jenengan. Kalian dipun sekseni kalian kanca-kanca menika. Kula mboten badhe ngambali tumindak kula ingkang kados ngaten menika ya. Ya ngger, insapa ngger. Kaya ngono kuwi tindak kang paling ala, kang paling nista tenan. Ngerti ngger? Bebasan kowe adep-adepan karo matan saalas tak idenake. Ning yen kowe tumindak kaya ngono tenan, aku ora ngilani. Kowe kabeh wae iku ora gur kanggo Darmo, kanggo kabeh sing kowe. Nggih, ya ini nggih. Inggih apa kowe, Bret? Inggih, menika kados Darmo menika. Arep budhal kowe? Mboten. Sampun dipun larang. Yo saiki kowe ger. Arep njaluk apa karo aku? Apa sing dadi nuntut pamikir? Buka wae. Aku luwe seneng kowe mangkono. Kantun setunggal kang dados panyuwun kula ya. Mulai penyerahan marengaken. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten malih njopo ya ora dadi apa. Bilih menika jenengan lepataken mangke. Awit kula kinten menika. Saking panganggep penyerahan menika nggih lepat. Ning menika kepeksa ya. Kula menika ngawontenaken Pancakara kalian Kahar Kadir menika. Wis cethuk Kahar karo Kadir. Sampun nganti gegeran piye? Kula menika kok ateges kalah mboten. Mundur mboten ya. Ning kula tansih wantun. Krono mbelani kebenaran menika. Pancen ki sing dadi tujuan pokok mulai ana ing Curah Malang. Nggih. Namung kula rumaos koleh ya. Kowelehe piye? Awit menawa ngaten. Iya. Dados. Sampun si Kahar menika kula pejahi. Lajeng dipun langkai si Kadir Gesang Malih. Si Kadir kula pejahi dipun langkai si Kahar menika Gesang Malih. Menika kula radi kawratan ewet sanget. Nggadahi ilmu nopo si Kahar Kadir menika, Yai? Kula mboten mangertosi menika. Yen Kadir mbok pateni dilangkai Kahar urip, uga sabalike yen mangerten, Yai. Mbok pateni dilangkai Kadir Kahar bisa urip. Mboten lepat dawuh njenengan. Oh, iya, Yai. Kuwi ngerteni ana kabeh. Aji kang dicecep. Kalau si Kahar lan Kadir kuwi aji kanuragan. Kang jenenge Aji Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Ngerti? Nggih, nggih. Dadi ora gampang ngadepi kaya ngono saduluran. Yen siji mati, siji urip, ora bakal ana sing bisa mati, tetep urip. Saka daya kekuatane Aji Bandungwasa kang wis mendarah daging marang salirane. Ning kowe aja cilik ati, nggih. Nggih. Aku ora ngajangi ombo. Ning wong kang wit lelaku ora bakal nemoni cira. Mula ing dina iki kowe kudu bisa nyulik antarane Kahar utawa si Kadir. Gawanen nang ngene, gua ora cikir. Mengko aku kang gawe paeko. Makaten ya. Dinten menika kula sakonco bidal ya menawi ngaten. Antara sapa iki? Kula Sokerto. Ah, Sokerto? Nggih. Kaur kae sing dhuwur kae. Jo niku. Kowe sing nyulik Kahar utawa Kadir. Lagi sing si kampret karo kancane iki, karo kanca liyane. Julin pisan Pak Sami ini, ya ku gegeduke utak pian deling Kahar karo Kadir. Oh nggih, agah. Pak Sami ini kula nggih badhe nyuwun pangestu mboten susah rewang. Kula julike piyambak. Kowe wani kowe, Bret? Nggih, kalian Pak Sami mboten usah ewang-ewangan menyang. Pun. Ayo Pak Melu. Loh, ben ka usah ewang-ewangan ayo Melu piye? Ya ora usah ewang-ewangan aku. Wah. Kok kuatir kok iki wani pamane aku wedi iki wani percuma to. Lah lek aku ijen mati urip tak kroni ya iki to. Ya budal iki koyo ngono. Budal. Yo ayo piye. Ayo. Ayo. Aku ijen ora usah kate ewang-ewangan. Lah yo nang budal. Ayo. Wani apa ora iki? Kowe iki wani ijen apa piye kowe? Iki wani menawi kalian tiyang tatah. Lah kowe kuwi tege karo aku, Pret. Tenang dede kowe. Lah nek aku terang-terangan dikeroyok wong 40 nek Sokerto gak kira obah. Sebabnya apa? Lah sebabnya aku ketinggian kowe. Edian kabeh. Darmo kowe kabeh sakonco. Nggih. Nggih.
supaya apa kang dadi unek-unekmu bisa kawedar ing dina saiki. Pangestu nyiran kula suwun. Pangestu pun ya. Pangestu niki. Padha menungso iki. Ora duwe wewenang mateni sepadha-padha. Ning ngene lho, Den. Aku iman, sebab kowe iki ya sugih, ya ganteng, ya bagus. Sing dadi karepmu aku kepingin taung karo si Darmo. Kepingin mateni karo si Darmo. Bener gak salah apa kan dadi omongmu iki? Yen pancen kowe mangkono, kowe bakal takdu karo si Darmo. Ning sadurunge iki ngombe dhisik, sebab kowe sajak wis ngongsrot. Ya.
Iki. Mbokake Bayu kok Darmo diombeni. Oh iki ya. Oh dadi sak durung aku tarung ambek Darmo iki dikene ngombe supaya bisa suwe tarung ambek Darmo. Umpamane pitik iki dibanyu dhisik. Oh iya ya niku. Tapi aja kali ya. Nek sampe Ismar tak ambek dunul aku mek Darmo ya. Aja kuwatir aku wong tuwa. Saksana ana kabeh. Intekake wae. Moko ngabluke ben banter moko. Sopo jenenge? Ora kena ngantem tekoki wae. Sopo jenengmu? Kenalo, aku Darmo. Oh, ngono cocok kuwi, bagus kuwi. Ayo nikade sampe kar. Lah perlu nek kowe ate golek kahar karo Kadir iki opo? Aku gak nrimokno, soal bojoku dirampas kahar sampe Kadir. Ayo ndo dikar sampe Kadir. Ayo ndo di. Kahar Kadir ndi? Hah? Hah? Ayo duduk kahar Kadir ndi? Ojo kowe. Kanca kancamu sing katene mbelani lek pancene bojomu dirampas. Piye piye? Darmo piye rasane atimu bojomu dirampas? Dipek karo wong sugih sing jenenge Kadir karo Kahar. Kaya kok disujen sak jeneng atiku ya. Cocok biar yo ngono kuwi rasane bener. Ayo duduk nek kan. Kalau lu nikah. Ngene ngene. Iya, duduk aku iki kancamu. Ngene mo, ngene. Ngene tak belani awakmu jago banget. Kowe ngerti? Kae lho. Kowe lah kepengin mateni Kahar karo Kadir. Bener ya. Nggih, ning lapangan iki. Ning lapangan iki doe. Kowe wis dinteni ning kono. Dadi niku Kahar karo Kadir. Bapak. Hei, Kahar Kadir. Oh, mati. Ngono nggih. Getun sangat ya ini menawi panjenengan niku saged ingkang kados mekaten kala nembe sumerep menika kala wau. Piye kowe? Kuwi dudu barang sulapan. Nggih, nggih. Ning aku nyuwun karo sing gawe urip. Nggih. Dalane Kadir bakal balik nang payo ngampang ayo maneh sing gawe urip ki kaya mangku. Iki tak ombeni banyu anggi-anggi. Sopo sing butuhake? Oh, boten. Boten. Jalur namung gadah penyuwun setunggal. Lah iki perlu lho, perlu tenan iki. Oke aja. Njaluk kuwi carane kula saged ndot warung sing kathah, segane entek ning sing warung mboten kertos ya tenan. Wah, edan. Ora ketani wong to. Lah iya wong nyuwun ka nyuwun karo wong. Ora bener iku. Lah ora apa-apa to. Mula ngger. Banyu sing kowe aku ora bakal ngelirani. Nggih. Iki menawa wis dadi dalane ing patine Kadir. Ayo diduk perkembangane piye ya antarane Kadir karo Kahar. Nggih nggih. Ayo ayo. Bangsat kare mek Kadir. Ayo nek panjen kon lanang sejati. Iki lho Bapak Darmo. Kon wani ngepek sing wedok berarti kon wani mapak lan Darmo. Iki lho kampak banyu pait. Lanang dhe jagoan. Iya. Ini bala nih. Gue lagi mau sih. Oh, aku ngerti ya. Iki galio pokal gawe ni Darmo. Punjara perkoro yang pancen lang. Ayo, papakan Kahar. Thank you.
dewe sing ngomong yo. Saya jalan karepmu nganti ngomong sing kaya ngono kon. Aku metu ikon. Iya. Mestine sing lanang sing jagoni yo kon dewe. Oh, arep nantang perkara karo Kahar. Lho gak nantang perkara pang tenis tak jarak le dina iki. Kahar wis kondang kalau kaya jagoane arek po jentrek kraton lan Benagung. Wis ngerti le. Wis krungu kepengku le. Tapi dina iki upamane pacul oleh tanding le, aku mongso mule. Oh, sajane katep nantang karo Kahar. Yo, saiki padha lanang. Ayo cara ya opo karepmu? Iya le. Ayo aja nganti silip-silipan. Terang-terangan ae le. Bangsane apa iki? Iya, aku bangsane tuyul. Kok iso bangsa? Bangsa iki kok takon. Wong-wong
Lah ya wong kok nganggo apa abang-abang tondo abang iku tondo apa pangkat apa? Perlu kowe takon. Iki pancen tujuanku karo kanca-kanca golek kowe ngerti ora? Lah golek aku ate lapo kok? Ate kowe dadi pengkhianat ngerti ora kowe? Lho, kon kok mengkhianat-mengkhianat nang aku? Lah ya wong dikepro ngono to pret kowe kuwi kaya suwe-suwe tenan. Kowe apa arep jajal karo aku? Lho pancen ate nyacak. Ayo ojo maju siji kabeh le. Pak Samini kene. Ngerti nek kowe Pak Samini ngerti, pancen kowe kuwi jagoan kene. Kampung kene yen ana kowe pancen rusuh. Iya anjene rusuh. Pancen soal e karo sing nyaponi. Oh, sampluk kene kon kok. Lah ya mesti keprok ngono to, Pak. Kon kepengin ngentekno untumu pisan aku. Ayo kepengin ngentekno untumu aku. Piye bre iki bre becik bre. Iki ngene ae lho ni ya. Kon kok muni iki kon. Ya ya ngono ah. Nah. Kon kok moro-moro jambal karo aku le kon le. Lah iya timbangane suwe-suwe lak padha ae to. Wong kene kabeh sungkan le nang aku le. Lah sing sungkan ben aku sing ora sungkan kok. Kon kok begedut kon? Lho ora begedut to. Kon kate wani karo. Kate wani karo. Ayo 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 ayo. Ayo kate pola piye kowe? Kok lak jus ae go. Nek kate pola apane gak blodol ade berkat iki go. Rek sabar. Iki karepe iki kate lapo? Saiki ngene. Tekanku mrene karo kanca-kanca ora bakal apa-apa karo kowe. Apa-apa. Lah rene ngene. Ayo saiki tak akorno karo guruku. Dadi supaya bisa padha-padha awet rukun urip nggone alam donya. Lah kowe iso nerusno pagawean, aku ya iso nerusno pagawean. Sabar. Sabar. Ayo. Munio saiki Munio. Terus iki sing tak gawe nyuduk apa iki? Ah saiki kowe gelem apa ora hari ini? Umpamane aku gak gelem. Ora gelem. Lah lek wis kogetno kok kenek-kenekno ndane lorone iki. Mulane kowe kudu manut. Ayo, gelem ora? Lah aku gak manut kate kok koyo. Lah iya, sak mestine. Umpamane aku manut. Oh, enak awakmu. Manut ae. Ayo. Kampak Bayu Pahit seri tamat pada malam ini masih kami panggungkan dalam babak setengah mainan. Untuk selanjutnya para hadirin masih tetap kami persilahkan untuk menikmati sampai selesainya cerita. Ini antarane Kahar karo si Darmo. Isih padha. Aku lek durung bisa mateni kowe durung legone. Ayo, mau Darmo. Aku lek gak iso nglonggo getimu, aku gak legone. Ayo pompong padha lanang ayo. Senajan aku mati lek, tapi aku lek ngombe getimu wis lego rasane gagak kowe. Ayo. Piye kowe? Senajan aku mati lek wis ketok badanmu gak dadi opo lek. Ketemu tuwa ngalami kahanan kang kaya mak. Darmo prasasat kaya anakku dhewe. Najan Kahar duweni kesalahan sing kaya mangko. Ning padha-padha manungsa urip ing alam donya kowe. Ayo timbangane aku dikerangkeng ngene. Ayo dunambe Darmo. Ayo, ni Darmo. Ayo, monggo padha lanang. Aja siji loro. Ayo maju kabeh babakan Kahar. Ora aku wong tuwa balungku iki wis kari merata li wis ora perlu kan nganggo tukar-tukaran kok. Tenang sik wis. Ayo. Wah, jatuhku ya gremu aras. Aku ora lega ora li lho. Yen ora nganggo getih si Darmo. Padha ae. Ayo. Saiki pompong padha lanang.
Ini. Apa lek durung ketok batangmu, aku yo durung lego lek. Aku lek durung lingkai kembungmu, luwe becik aku mati ngerti. Podho-podho dadi batang wis karuan lek. Ayo, saiki mumpung. Kaya ngene. Mekot, aku arep piye sing dadi kekarepanmu? Duh, panas iki. Kekarep aku kepengin mateni Darmo, ora ana maneh. Kepengin mateni. Yo. Lah kowe Darmo, kula nggih semanten ugi ae. Senajan kulo pecah, tapi pun ketok batangi kahani pun lego rasane dodok kulo ya. Apa ora iman karo urip? Mboten kulo ngetake sing moho kuwasa ning alam donya iki kongkon nyebar-nyebaran. Ora, ning yen kedadean kok ngene ora keduwung. Aku ora keduwung. Nyawa ora tuku, uga ora kula. Ngerti? Nyawa ku wis sitok, senajan ilang-ilangan ora dadi apa. Pokoknya aku iso ngetoi batangnya si Darmo. Ya tanggini kulo ya, nopo gunane urip. Kulo pun mboten duwe nopo-nopo. Kulo mek duwe anak yati. Simpun kulo pasrahaken kali jenengan ya. Kulo ateges pun mboten duwe ni nopo-nopo. Mboten duwe ni nopo-nopo ya. Ya ketimbang kulo urip. Urip sepi urip sowong tanpa guna. Kulo luwong boyo mati ya. Ya, aku wong tua gur sak Darmo. Ngernah panas yai yen wis dadi keyakinan lan tekadmu kang kowe makono aku ora bisa ngalang-alangi. Mula yen kowe wis duwe kekarepan kang kowe makono iki gawaran ladinge si Kahari muko ora kena tukaran dhisik. Ayo ajon li yen kowe lanang. Ayo senajan aku ora nggo gaman ora dadi opo. Ora kuwi jenenge cara saiki ora sportif kaya ngono iki. Ora cocok. Ayo. Wis ngene lho. Saiki padha nggo gamane. Iki gamane si Darmo mbok gawa, gamane si Kahar mbok gawa ta. Dari saiki apa sing dadi unek-uneke pamikirmu lan dadi tekad utawa keyakinan laksanake dina iki nggih. Iya le. Ayo. Woi mati. Jono si jiwa sing campur. Kowe ora apa pencilaan kowe. Apa ndak tak culas mripatmu kowe. Aduh. Yai. Namung pinten-pinten lepat kula yang. Kula nyuwun pangapunten dateng jenengan Yai. Ya ngger. Aku njaluk pangapunten. Kula yati Yai. Kula pasrah kali jenengan anak kula yati. Yai. Darmo. Kene, iki sapa iki? Sing iki sapa? Ayo, maju. Sapa iki? Ya, ora manut tak cukil. Oh, kowe to Samini kuwi. Pak Samini dalem. Wis dadi dalane karo Kadir. Lah saiki yen Darmo karo si Kahar wis padha matine, kowe karo aku wis padha daploke. Apa njaluk suduk-sudukan? Apa kowe arep nyantet karo aku? Mboten. Jupuk aku bareng-bareng. Ajar. Wes, ayo ngombe dhisik. Ngombe dhisik kowe. Niki nginum ya. Yen mari ngombe kowe gepukan karo aku kowe. Cek adem bintake. Ayo bintake lho. Ayo. Ini adem pikire. Dunya apa? Kowe arep lawan? Kowe arep lawan? Kowe orang lawan? Aduh. Kowe arep lawan? Kowe orang lawan. Ora nyapa aku arep lawan karo kowe. Aduh. Tok akhir. Dipun gak lawan. Aku yo gak lawan. Podho karo selawane, aku ya gak nglawane. Tokke ben bali menyang desane, Ger. Wong sing ngombe banyu anggi-anggi ku, yen ora duwe dosa ora bakal bisa kelakon kang kowe mangko. Mula kowe kabeh bali menyang kampung, sebab kampungmu iki butuhake pembangunan tenaga-tenaga kowe. Ning aja lali. Sejarah nyatet yen ing Gorati nate ana kumpulan kang diarani
kampar ayu.